Wajahku lak ireng. Nah. Wajah ireng tak wedaki bareng kenek keluk ngene mah dadi klawu. Koncone umume nek wajah iki nek dikek wedak dadi hitam jadi putih. Umume Mbak Laras niki nganggo wedak lak pon. Nggih. Biyen sing tak nggo yo ora kok marai putih dadi ireng, sing tak nggo wage. Nek wedak ki ora ono pasaran. Merek nek pon betul ada, tapi nek pendak wedak kok wage iki ora ono. Nek ora putih aku. Oh, iya. Bae merekku sing tak nggo wage. Nggih. Nggih. Pun ajengaken menika gubuk asmara nggih, Pak? Nggih, Oke, mangga gubuk asmara. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak ngeten nek jaga kebak tulisan marana abang mandani sing rawan Luar biasa. Luar biasa. Cadatan sakjroning ati datang luntur saya ati Blang dung dung. aku kowe dadi marga Yo. Ai ai. Masuk. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren ning jaga kabeh tulisan warna abang kandhani semrawan
Jan iki sing gamel montang-man kok lek joget ki ora total to. Nenten apa ta? Apa disesuaike jenenge Eka uget-uget kuwi? Lah uget-uget jogete yo ngono apa kan begegek. Oh kok jogete Wah, iki mau ono ngene-ngene barang ki apa? Kuwi jogetan rajang kobis. Kok step ya to kuwi? Piye? Kerja kopi mah piye? Ngenten. Nanen Iya. Mati. Ayo ikut Pak Jumbo. Nah, ngono. Ajar setruk. Hei, gah. Nek iso, nek gak iso gak apa-apa wong ajar kok. Wah, kok ngene-ngene kok jus jare ngerasa kopi kok jus ajar stroke. Lha nek ajar gak iso ya gak apa-apa. Moh aku ora. Ya pengen iso apa ora? Oh, ora, nek aku nek stroke ora iso. Oh ya ora iso ya ora apa-apa, gur ajar. Iya. Habisin. Nek nesu malah stroke tenan. Moh. Nek mati anu kabeh ra apa-apa gur separo dhuwur urip kene gak urip piye. Iya. Aku moko sing urip ming sisih. Menapa nih? Ya kekarepan. Oh, karepan. Lah nggih to. Pokoke tetep kudu iso ngalor. Heeh. Yo ngalor yo ngidul ngeten le. Iso kekarepan kok yo ngalor. Lah iya. Teko ndi, Mas? Aku nek jek omong lali kok. Catetan ya ta? Catetan sakjroning ati. Tatap mundur. Saya merati. Aku kowe dadi karwan. Sembah nuwun Mbak Eka. Nggih. Gubuk asmara sampun dipun Nggih. pinangkani. Panjenengan iki ora dhewean lho. Lho enten rencangipun Sedulur asli daerah mriki. asli Nggih menika naminipun Mas Gito Plentong. Oh, alah niku kula nate mireng-mireng wonten YouTube. Nggih, nggih. Mbok dipun Oh nggih dipun aturi jumeneng monggo Mas Gito kula aturi jumeneng Mas Gito. Spotipun Ngomong terus terang yen pancen kowe bosan. Oh sampun jumeneng sampun ngaten. Nggih menika namine Mas Gito Plontang. Oh, nembe mangertos menika. Oh, lah sing tak delok ning YouTube ya iki bae. Pak Gito Tletong. Sapa? Plontang. Plentong. Plontang. Plontang. Nggih, nek menika Plontang. Mang takoni alasane apa kok iso nama iki Kinarya Japa lho. Nggih. Biyen bapak ibu iki lek jenengi Gito wis sampe kok tambahi Plontang iki mergane le piye? Lah nggih menika piyaine Pakde. Nggih. Lho sing dalu Pakde. Wis ling ulekke letong wis. Wis marem kowe. Oh, lah wong kula nggih salah-salah mireng nggih nyuwun pangapunten to Pakde. Ora iso. Pun pangaksami. Ora iso wis bar bodo. Njuk ngapura kok. Bar bodo kok ora njuk ngapura. Aku wis serik sik kok, Pak. Ah kok serik. Ate ora sampean ngendika wis bener. Kene digesehke plentong, letong. Heeh. Tak dani. Pripun? Innallaha ma'as-sabirin. Sing dikarepke Wong sabar ku kasih Gusti. heeh. Bakal gede pituwahe gede ganjarane. Piye? Saka ngarepmu piye? Innallaha ma'as-sabirin. Heeh. Heeh. Wong sabar ku kasih Gusti. Aku ki plontang ora sabar. Maksudnya kowe iki ora kena nesu ngono lho. Kowe ki aja nesu. Kok aku awakmu lho, Teng, Tong.
Wah, lajang meneh. Kok iso? Kowe aja melu nesu ndaramu ndak gede lho. Ora aku ra nesu kok. Oh bocah kaya tuh gak jati ngeyel kowe. Ngono ya ngelokne Kowe iki. kok ngandake muni, kowe aja nesu ndak mudak gede. Ayo ora usah ndak dhuwur kowe Sik, pripun? ini tak urus lho. Urusan. Termasuk body swimming ngono Ah, kuwi. iya. Iya. Tak urus. Uruse. Biyen Masuk. almarhumah bojomu wonge gedhi. Nah, Oh, sing oh. sak larang nika. Nggih. Sing awake bojomu blengah-blengah. Wah, biyen bojone gedhe. Putih. Iki saiki. Sikile papat. Kuwi sapi ya, Nyuk. Maksudnya nek Masa bojoku kok sapi ku mbok kowe iki mikir sithik ngopo to? Tak kandhani Mbak Eka. nggih, Jangan main-main. Loh, kuwi rungono. Ini Deka lho ini. Deka menika Iya. dewan Ora dewan ora kuwi. Apa? Deka. Duda keren. Oh, Ah, ning duduk keren aku nang kene iki ketemu karo pacarku. Sapa? Bulurah. bulurah mosok Yo kowe iki yo cecak ngululu. Apa ya bulurah ra sadar arek entuk Gegeden- Joko Second kok. Gegeden empiak. Joko Second gasmu ngono. Oleh muni kok Joko Second iki lho. Kok lancang to, Pak? Lho aku matur karo Bulurah ki pacar. Iya. Panjenengane sadereng ngasta dadi lurah ki wis momong aku awit panjenengane ngasta perias nganten. Wis ngejak kula ajar nyucuk lampah. Pasangan acara. Heeh. Wah aku wong karo Bulurah kok niate ana cecak untal lintang. Nah, mula kuwi. Lah mulo kuwi. Ning bersyukur lho, Mak. Piye? Sowan tlatah munding ngento aku ki kaya sak omahku dhewe ning bengi ki luar biasa agenda yang sudah rutin sebagai pelestari budaya munding sebagai barometer lain daerah. Wis. Tangan. Lho bener lho Mas. Nggih. Nyatane lesen dikai panjenengane DK. Pripun? Para-para panitia wis seragame sebagai contoh. Kejawen. Kejawen. Nggih. Iki ya ana contone mula ireng sing diagem. Loh, ireng enten werdine, Pak. Iki ireng kanggo contone urip nang tengah masyarakat Pak Jumbo. Piye? Iri drengki ora kepareng amarga urip nang tengah masyarakat saling kita mengisi dan saling kita membutuhkan. Luar Oh, biasa. luar biasa. Batok bolu isi ndut tenan. Isi madu. Isi maksudnya madune diglok ning ndut. Ora enak pangan. Pacul sisan kowe kok. Gumun ngono. Ngapa? Kok iso ngono lho. Ah, kowe iki arep seneng aku tenan kowe. Ah, kowe arep seneng karo aku tenan kowe. Ketara guyumu iki ketoke nafsu kok. Nggih, anu pancen kula akoni. Ya ra, sising aku to, Pak. Seksi menika dalu menika kula kalih Pak De Plontang menika mboten kula anggap tiyang sanes. Dian, nah iki. Mirengke Pak Lurah, ngan Bulurah. Lah iki Pak apa? Jumbo. Heeh. Dengan mirengaken Pak De Plontang. Heeh. Saumpamane aku rande Kang Mas, ya iki Kang Mas sing Lho, tak tresnani. sampeyan Kakang. Kakang. Diajeni. Diajen wong Sip. tuwa ya to, Dik. Oke. Ku ora duwe Kang, aku kok anggap kakangmu. Kakangku dhewe. Heeh. Umpamane to aku ki ora duwe Pak De. Heeh. Panjenengan ya wis tak anggap Pak De ku. Alhamdulillah. Dian. Pomene Lho, sampean mirang dhewe to, Pak? Heeh. Iya. sing tak tresnani. Heeh. Umpamane bapakku ki ya nembe tindak. Panjenengan ya iso dadi suling bapakku, tak Ya. hormati. Ya ra. Wong Berarti tuwa kajen. ngajeni. Heeh, kajen. Ewadene kok atiku nembe susah. Aku ra duwe ingon-ingon kok. Ah iya. Panjenengane iki lagi mboten Heeh. kaweratan ki ya panjenengane iso. Iya, Gawe kuwi ingon-ingonmu ngono. kuwi luwih kajen. Luwih kajen meneh aku arep kok unekke kirikmu ngono. Puas kowe. Puas wis ingon-ingon ora kelakon kowe iki ngusapi wedhus ora kelakon. Paling niki kaya kirik kula ngono ta. Wong kok mesti negatif thinking Negatif terus. thinking lho. Mesti darah tinggi ngono ki ngopo ngono? Ora, sing kok karepe ingon-ingon apa? Cethakno, matur karo bayimu Ding. Upama aku ra duwe ingon-ingon, wadene aku pas apa jenenge lagi sepi, lagi Heeh. nandang sedih, kan Heeh. ingon-ingon iso nglipur atiku. Contone? Panjenengan iso gawe bungahe atiku. Alah geseh. Sing kok Iso karep dadi iso nglipur marang Alah. aku. Maksudnya apa kuwi? Ngono lho iso dadi penghibur hati. Oh, penghibur hati. alah EKTLK. Apa? Telek. Ya padha kowe ya LC kok. Aku LC. Lencung. Ora masa aku Oh. dilem apik-apik. Ayo kok. ngalem kuwi sing murwat contone warga tlatah munding, Dik. Oh warna ireng mau. Ireng. Kejawen para Kejawen. sing diagem. Mula kaya sing dingendikake Mak Limbuk ngarep. Nggih. Iki lho no, ana contoh sing kanggo warga tlatah munding 3. Napa? Orang yang berdampingan dengan agama akan terarah dan barokah. Sing kedua. Orang yang berdampingan dengan budaya akan indah.
orang yang berdampingan dengan ilmu akan mudah munding sebagai barometer. Luar biasa, tepuk Contohnya, tangan. konco-konco sekolah Linmas Banser selalu eksis. Menjaga dari keamanan, aku yo muni ngono, wong aku ki yo Linmas. Wah, penyanyi yo Linmas. Linmas. Biyen. Saiki isih aktif. Saiki sik Isih dadi aktif, Linmas. heeh. Mergo keamanan nuwun sewu ngendikanipun Bapak para Linmas wau kudu tetep jaga. Heeh. Munding kene ora entuk klebon sing jenenge barang ora apik maling Nah, contohnya. contohnya ngono. Nah, dalu menika Bapak